kaya ngapain sini iki tak bedul dewek kan ora kuat ora lur kudune wong loro. Nggih, Pak. Ya. Ini iki ya, Pak ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bantu ki malah bedul iki wajar coba. Tuh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Duh, alung kok. Maning, Maning. Terus ditutup. Wes, temenan belis. Abrol, jebrol kaya iki lur, lur. Nah. Wah, Sarep kejengkang, Bur. Bedul wong telu maning. Tenagane sing gedhe bundi ki ae. Ha, senanu balik kudu kali tok. Kurang. Ah, Anu wite ora delong. iya, lho malah wite akeh justru poin akeh nggih. Ora kira delong wite delong siji isine gede Oh, banget. tapi iki dawa-dawa ki lho. Ki panyo wong telu ora entuk ora, Mbah? Ora. Temenan. Lah lahan blendata banget, blendang banget ini ngomongin mangan loro ya rantai. Urung mangan sih ya brek mangan telu wong siji kuwi ya. Iya mangan telu kayak kurang ini gue. Iya, Tapi apa, kok Lur? pikiran anu ya lah. Wih, Kok bagian dalam di tok sini kayak akeh sini lur.